Assalamualaikum bocah-bocah, kepriye kabare? Api-api wae to? Ayo saiki sinau bebarengan ulangan 6 dolanan karo olahraga. Coba semaen gambar iki yo. Apa kang ditindakake bocah-bocah ana ing gambar iki? Cerita pengalamanmu sing memper kaya ing gambar iki. Kowe iso nggawe kelompok banjur tindakno kaya kang ditindakake bocah ing gambar iki. Ing ulangan 6 dolanan karo olahraga, kowe bakal sinau pas sinaun siji. Coba semaen ya, Cah. Bocah-bocah, kowe kabeh mesti wis padha pinter nembang. Apa maneh tembang dolanan. Ngisor iki ana wacan lan tembang dolanan. Semaen banjur tembangno bebarengan ya. Luwih becik mirengno dhisik tulodo saka bapak utawa ibu gurumu. Apa Cah tembang dolanan iku? Tembang dolanan yaiku salah sawijining jenis tembang Jawa kang kaiket, kang ditembangake sinambi dolanan. Tulodone tembang dolanan iku yaiku mentok-mentok, lepetan, jamuran, cublak-cublak suweng, ontong-ontong bolong, gundul-gundul pacul, jaranan, kupu-kuwi, pitik tukung, lan sapanunggalane. Coba gatekno tembang dolanan iki yo, sabanjure tembangno bebarengan. Ing tembang mentok-mentok, mbok menawa ana tetembungan kang angel dimangerteni. Ayo padha ditegesi bebarengan ya. Wene ana tandha tembung kang angel banjur golek ana tegese. Carane mangkene. Tembung angisin isini tegese gawe isin. Tembung ngetok tegese bisa disawang. Tembung kandang tegese papan panggonane kewan ingon. Tembung lakumu tegese anggonmu mlaku. Tembung gawe guyu tegese marai utawa ndadekake wong padha guyu. Kanthi mangerteni tegese tetembungan kang ana ing tembang mau bisa dimangerteni isine sarana ngowahi tetembungane dadi ukara prasaja sing biasa utawa umum dienggo. Tembang dolanan mau menawa diowahi tetembungane dadi ukara prasaja sing umum dienggo dadine kaya mangkene. Mentok-mentok, mentok kowe tak kandhani ya. Rupamu iku elek, ora pantes disawang lan ngisin-isini. Luwih becik ana kandang wae. Mapano ing kandang turuwa sing kepenak. Mentok iku anggonmu mlaku lucu, megal-megol marai wong padha guyu. Menawa wis diowahi tetembungane,
Dadi ukara prasaja tembang menthok-menthok kae mau bisa dimangerteni isine, yaiku mujudake pasemon menawa dadi wong iku aja keset, kudu sregep nyambut gawe supaya ora ngisin-ngisini. Nah, saiki coba wangsulana pitakon ing ngisor iki adhedhasar tembang menthok-menthok. Nomor 1. Kewan apa kang diceritakake kae mau? Nomor 2. Supaya ora ketok eleke banjur dikongkon apa? Nomor 3. Ana ing kandang menthok dikongkon apa? Nomor 4. Apa sebabe kok mlakune ketok lucu? Lan nomor 5. Apa isine utawa pesen ing tembang dolanan menthok-menthok mau? Cah, semono wae ya sinau dina iki. Besok lanjutake maneh. Suwun. Assalamualaikum.